Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'du. Kajian ilmu tauhid atau juga ilmu kalam, dinamakan ilmu kalam, menggunakan kitab Al-Husunul Hamidiyah lil Muhafadhah 'alal Aqaidil Islamiyah yang ditulis oleh Fadilatul Syekh As-Sayyid Husain Afandi. Kita lanjutkan, kita sudah berada di halaman 78. Wa min mu'jizatihi, bismillahirrahmanirrahim, lan iku di antara mukjizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wuqufus syamsi, utai mandeke srengenge, muddatan ing dalam waktu, dalam sebuah waktu, minal waktu sayang waktu, warad dualan balikake asyams ba'dal maghribi sause surup wa qadruwiya lan wis temen diriwayatake apa hadza ikilah wuqufus syams bi ba'dil ahadits dalam sebagian beberapa hadis. Wa ruwayat diriwayatake edun kan meneh apa anna syamsa saat menes srengenge waqafat mandek apa syams anil maghribi sanging surup liyusya' bin nun kanggo yusya' bin nun indama kana nalikane ana ngono sapa yusya' iku ma'abani Israil yuqatilu halim merangi sapa yusya' al-jabbarina ing para wong-wong sing padha zalim wadzalika utaimulah waqafat anil maghrib iku mukjizatun, dadi mukjizat lahu kedue yusya' ayadun kelan meneh wal ahadis utai perubah hadis wi wuqufi syamsi ing dalem mandeke srengenge warad dihalan balekake asyams wa ing kanat senajan ana apa al ahadis iku ahadiyatun ora mutawatir bi makna anna naqlaha lawan arti satune penukilane ahadis iku lam yakun ora ana apa naqluha iku mutawatir qad iya subuti kang pasti tetepe bihai suyak furu kelawan sekirane kufur sapa mungkiruhu wong sing ingkari mutawatir lakinil imanu tetapi ini utai iman bidzalika kelawan mengkono al ahadis wa yal iman iku al muwafiqu sing naca kili sya'nil muslimin maring kahanane wong Islam wal aslamu ta sing luwih slamet lahum kanggo al muslimin fi dinihim wal aslamu lan sing luwih slamet lahum kanggo al muslimin fi dinihim ing dalam agama al muslimin panahnu mongko ta kita iku nu'minu ngimani sapa kita bihi kelawan zalik mau wa nusaddiqu lan benerake sapa kita wa wuqufu syamsi utai mandeke srengenge warad dualan baleke asyams ba'dal maghribi sa'use surup wa ing kana an sanajan ana apa wuqufu syams fi nafsi indal zate wuqufu syams iku amron aziman jiddan perkara sing gedhe jiddan lan banget walakin nau tetapane wuquf iku minal jaizatil aqliyah termasuk barang-barang jaiz secara akal ada khilati kang masuk tahta tasarrufi qudratillahi ta'ala di bawah tindakan kekuasaan Allah Ta'ala wala yu'addu lan ora diitung apa wuqufu syams mau ora diitung aziman ingkang gedhe binisbah lan dinisbatake
li'azimi qudratihi maring gedene kekuasaane Allah subhanahu wa ta'ala suci Allah. Atau biyahu dzalika utai keterangane mulah wuqufus syams. Iku anau saat menika kelakuan iku sawaun padha. Ya tabarna utawi yento menganggap sapa kita, memperhitungkan sapa kita. Anna syamsa ing sak temene srengenge. Kama taqulu hale kaya ngucapake bi kelawan zalik. Sapa apa al hayatul jadidatu ilmu falak modern. Fakilal amra ini makote karo-karone perkara loro iku lam yakun. Ora ana apa kilal amrain illa bi qudratillah kecuali kan kekuasaan Allah taala. Bahwa mangkote Allah iku al-azizat. Yusayiru kang mlakokake sapa allazi asyamsa ing srengenge. Au yudiru ta ngubengake sapa Allah al-ardha ing bumi. Makhuratan hale dipaksa. Bi qudratihi lan kekuasaane Allah. Wa sultani tegese kekuasaan Allah. Walazi utai zat yakunu ana sapa allazi ku qadiran mampu ala tahriki kullin ing atase gerakake masing-masing min hadainil jismaini saing kelas dua jisim yaitu apa jenenge bumi dan matahari, planet bumi dan planet matahari al-azimaini kang gedhe karone wa ya allazi ku qadirun zat sing mampu ala iqafi ma ing atase ngendhekake al-jismainil azimain saatan dalam sak jam dan nahar aw ala aksi harakatihima utawa ing atase suwalike gerakane al-jismain muddatan dalam satu waktu minal waktu saing waktu summa i'adatul harakati nuling balekake gerakan kama kanat hale kaya oleh wis ana apa harakah wala yalzamu lan ora tetep ala zalika ing atase mungkun lah apa jenenge iqafihi mau apa muhalun barang muhal wa in qila lamun diucapke apa ala fardhi taslimil qauli ing atase ngira-ngirake nampa pendapat bil hayatil jadidati kelan ilmu falak modern wa annal ardha la satune bumi ya al ard iku allati taduru kang mubeng napa ard la waqafat mongko lamun mandek apa al ardu bumi an harakatiha sang gerakane al ard awin akasat utawa berbalik apa harakatuha harakate al ard yalzamu mongko tetep apa ayyabqa yen tetep apa maul bahri banyu segara akhidan hale mengambil biharakatil istimrar iklan gerakan terus pakana mongko ana ngono apa maul bahr iku yufidu meratani apa maul bahri alal ya bisa di ngatasé barang sing kering wa yughriqu lan menenggelamkan apa maul bahri ahla ing penduduke al ya bisa ulna ngucap sapa kita innal qadira saat zat sing kuwasa ala iqafil ardi ngatasé ngendhekake bumi au aksi harakatiha utawa suwalike gerakane al-ard huwa ya al-qadir iku qadirun zat sing mampu ala salbi harakatil istimrar ing atase ngilangi gerakan terus-menerus mima'il bahri sanging banyu segara. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ja'lihi ora ja'lahu turba wa ja'lihi lan dadekake ma'ul bahri tabi'an ingkang mengikuti lil ardi maring bumi biwuqufiha indal mandeke al ard wa aksi harakatiha lan suwalike gerakane al ard wala yufidu mongko ora akan blober napa ma'ul bahri hina idzin indal nalikane kaya ngoten wau qadir mau alal ya bisa ing atase daratan sing kering wala yultafatulan ora perlu ditoleh diperhatikan apa ila qauli ba'dil mulhidin maring pendapate sebagian wong sing engkar anahu ya saat melakukan kulai saurana iku min hikmatul khaliqi termasuk hikmah Allah sing maha pencipta
ta'ala hale maulur sapa al khaliq ayu qifa ing yen ngendhekake sapa al khaliq zalikal jismal gabira ing mengenah jisim sing gedhe al mabniya kang dibangun apa harakatu gerakane al jismul kabir ala namusin azimin ing atase aturan sing gedhe fil kauni ing dalem alam semesta wa huwa utawi namusun azim iku namusul jazibiyah pengaturan daya tarik kamanya qulu hale kaya yang ngucapake sapa ahlul hayatul jadidah ahli ilmu falak yang baru li ajli gharadin wahid krana arahe tujuan satu minal basyari sanging menungso wa huwa gharadun wahid iku Muhammadun Nabi Muhammad au Yusha utawa Nabi Yusha alaihi maiku tetep ing atase Muhammad utawa Yusha assalamu tai keselamatan li anna krana satune kita iku naqulu ngucap sapa kita lam yakun ora ana apa zalika sunu mengkono perbuatan minhu saking Allah taala iku li ajli mujarrati gharadun wahid krana arah tujuan krana arah hanya tujuan yang satu minal basyari sayang menungso wa huwa utawi zalika sunu tindakan wong iku li hikmatin balighatin krana hikmah sing banget wa ya ta hikmah balighah iku izharul mu'jizah ngerti ngalake mukjizah al khariqati kang luar biasa lil adati maring kebiasaan allati yansha'u kang dadi muncul anha sing mukjizah apa ihtida'u ulufin oleh pituduhe pirang-pirang ewu minal khalqi sang makhluk wa yarji'una lan padha tobat ngono sapa al khalq bidzalika sebab mengkono lah izharul mukjizah mau anil kufri sang kufur alladzi bismillahirrahmanirrahim wa yarji'una bidzalika anil kufri alladzi yuhliku kang iso ngrusakake apa kufur nufusahum diri mereka orang-orang yang sing ora percaya karo Gusti Allah padha balikake ilal iman maring iman allazi yuhyi kang ngurip-ngurip menapa iman ha ing nufusahum ngurip-ngurip al hayatal abadiyata ing kehidupan sing abadi wayan syaulan dadi muncul anha sing mukjizah apa tasbitu ulufin ngukuhake ribuan orang wa tamkinuhum lan tegese menguatkan uluf bil imani kelawan iman mimman nyatane wong amanu kang padha iman sapa man qabla zalika sadurunge mengkono lah mukjizah mau wa yabqa lan tetep apa zikruha penyebutane mukjizah wa naqluha lan penukilane mukjizah bainal khalqi ing dalem antarané makhluk ya tahaddatsu kang halim membicarakan biakalan mukjizah apa al-jailu sebuah generasi ba'dal jaili sausai sebuah generasi yang lain wa yantafi ulan ngalap manfaat binakliha kelan nukil mukjizah wau sapa man wong arada kang ngersakake sapa Allah taala hudahu ang aweh pituduh man sebenarnya mawita sawaru lan iso digambarake biya kelan mukjizah apa azamatu qudratihi gedene kekuasaane Allah taala sebenarnya menerembu ajibu a'malihi lan gumun kene tindakan-tindakane Allah wa hadhil hikmatul azimatu mongko utahi kilah hikmah sing gedhe iku tuwazi madani apa hikmah fil azamati ing dalem gedene husulatil kal khariqati ing terjadine mengkono lah barang sing luar biasa bismillahirrahmanirrahim wa tafawutiha lan onjone sak ndure apa melebihine al khariqah wa yaliqu lan patut biya kan al khariqah kan mukjizah mau kena apa antah sulayen to hasil apa tilkal khariqatu mengkono lah hal sing luar biasa li ajriha krana arai al hikmatul azimah ala anna zalikal mulhida ing atas sak temene mengkono lah wong sing ingkar
lan apa nazarun perhatian ila mujarrati azamati tilkal khariqah maring hanya gedene mengkonolah perkara sing luar biasa. Walau qabala lamun gelem bandingake sapa mulhid ha ing tilkal khariqah bi azamati qudratillahi kelawan gedene kekuasaane Allah taala lama wajada mongko yakti ora lama wajada mongko yakti ora menemukan ngono sapa mulhid ha ing al khariqah syai'an ing sesuatu yuzkaru kang patut disebut apa syai' wa dzil khariqatu taikilah barang sing luar biasa wa gharadun wahidun lan satu tujuan minal basyari sanging menungsa indal bari ana sandinge Allah sing maha pencipta ta'ala halimah lur sapa al bari iku ala haddin sawa ing atase satu jalur bi anna kullan ing dalem sadurunge masing-masing minha sing hadil khariqah iku tahta tasarrufihi di bawah tindakane Allah wa masyiatihi lan kersane Allah wala ya'zumu lan ora gedhe apa syai'un siji minha saking apa jenenge masyiatihi apa syai' apa jenenge minha lada azamati atau minha sing khariqah aja minha sing khariqah lada azamati di sisi keagungannya Allah enggak ada yang gede. Nak dibanding karo kekuasaane Allah. Wa in kana senajan ana iku fi nazarina ing dalem pandangan kita al-qasiri kang sempit. Apa annana sak temene kita iku najidu menemukan sapa kita al-farqa ing perbedaane bainahuma ing dalem antara lorone menemukan aziman yang gede. Wa huma utai lorone iku indallahi munggu Gusti Allah iku siyani padha wae fil jawazi ing dalem barang sing jaiz wal imkan lan mungkin sepanjang itu masih barang jaiz padha wae gede cilik sing sedengan kalau di sisi keagungan Allah itu kecil semua bahkan summa inna nul satune kelakuan fi ba'dur riwayat endem sebagian pira-pira riwayat allati naqalat kang wis menukil apa riwayat tilkal mukjizat ing kunal mukjizat apa ma barang yufidu apa faedah apa ma annar rasulullah satune rasul sallallahu alaihi wasallam iku talaban nuntut nyuwun sapa rasul wuquf syamsi ing mandeke srengenge fala yuqalu mangko ora diucapake ala fardhi taslimi ra'yil hayatil jadidah ing atase ngirake nampa pendapate ahli falak sing baru bidawar dil ardi kelan mubenge bumi annahu ing satemene kelakuan iku kana ana apa sawabu sing bener bi haqqi dzalika rasul ing dalem hae mengkonolah utusan iku ayat luba ing yen to iku ayat luba yen to meminta sapa rasul uqufal ardi ing mandeke bumi au aksa harakatiha utawa swalike gerakane al ard aywadon krana hale dadi genti antala bidzalika sing nuntut mengkono lah wukuf fi syamsi ing dalem srengenge li anna kron satune kita iku nakulu ngucap sapa kita ala fardhi taslimi dzalika ing atas ngiraake nampa mengkonolah pendapate ra'yil hayatil jadidah mau falamani amangka ora ana sing iso nyegah iku maujud ayyakuna aimin ayyakuna sing yen to ana sapa rasul iku ya alamu ngerti sapa rasul hakikatul amri ing hakikate perkara walakinnahu tetapene rasul ku talaba nyuwun sapa rasul zalika ing kurang wukuf bisyamsi ing dalem srengenge binaan krana bangun ala zahiri ing atase sing kelihatan mata wal jari lan lumaku fi ra'yi sya'bi ing dalem pendapate rakyat wal ma'lufu ta sing terbiasa bainahum ing dalem antarane sya'b bil istimali wal bismillahirrahmanirrahim wal ma'lufi aja lan sing terbiasa bainahum antarane sya'b fil istimali dan penggunaannya
Wallahu halite Gusti Allah subhanahu wa ta'ala kelan suci Allah ta'ala. Iku ya alamu perso sapa Allah al maqsuda ing sing dituju. Minta labi sing tuntutane Nabi. Wala yakunu lan ora ana apa zalika mengkono lah. Apa jenenge wukufus syams mau. Iku ghalaton kekeliruan minar rasul sang rasul. Tapi sebenarnya untuk masalah permohonan Rasul agar matahari berhenti, termasuk cerita pada Nabi siapa tadi? Selain Rasulullah Yusha, Nabi Yusha. Kalau kita pikir wong riwayatnya orang ngantek mutawatir, mbok wis ora usah dibahas. Karena riwayatnya tidak mutawatirah. Tiwas dibahas kalau riwayatnya tidak mutawatirah itu kan urung sampai nimbul ke keyakinan. Jadi apike ora usah dibahas. Kalau saya nyusun kitab seperti ini ya saya akan tidak bahas itu karena apa? Oh hadisnya orang mutawatir. Kalau orang mutawatir karena orang nimbul ke keyakinan toh. Jadi tidak perlu kita sampai rumit kata gitu. Karena tatanan Surya ini menurut ilmu falak ya. Ini kalau sampai goncang satunya, goncang semua masalahnya. Jadi sebenarnya tidak sesederhana yang disampaikan oleh pengarang Syekh Said Husain Afandi. Tidak hanya terkait dengan bumi, tapi juga terkait dengan planet-planet lain nanti suasananya. Jadi sepanjang itu tidak mutawatir, mbok wis lah. Tidak usah disebutkan. Mukjizat Nabi sing diriwayatke karo mutawatirah wae hadis mutawatir ning Quran ngono wae lah. Kalau sing ora mutawatir gak usah. Kita akan ribut. Kan cerita ngono ning ngarepane bocah-bocah sing SLTA, akademisi akan bingung sampean jelas gitu. Karena tatanan galaksi kita ini, tata surya itu saling terkait masalahnya. Jadi rumit, tidak seperti itu sederhana gitu. Ya kalau kita tetap yakin kekuasaannya Allah, tapi betapa rumitnya itu kalau dijelaskan secara ilmu sekarang ini akan sulit diterima atau sulit dimengerti lah katakan, sulit dimengerti. Ya, karena hadisnya orang mutawatir mbok wis ora usah diceritake sing tentang permohonan Rasulullah untuk menghentikan srengenge. Meskipun bisa jadi yang dimaksud adalah menghentikan bumi. Bumi berhenti juga kacau loh. Itu juga berefek pada planet-planet yang lain. Tidak hanya planet bumi saja. Yang tadi dikatakan bisa terjadi banjir bandang. Tapi banjir bandang karena air laut akan naik ke daratan. Meskipun bisa saja itu di stop oleh Gusti Allah, tapi efek yang lainnya, planet-planet lain gimana? Itu sudah tata surya yang sudah seperti itu oleh Allah dibikin. Ya. Kalau itu goncang apa tidak goncang yang lain? Karena saling terkait masalahnya. Dan itu hadisnya tidak mutawatir. Jadi karena hadisnya tidak mutawatir, kok sebaiknya nggak usah disebut. Bismillahirrahmanirrahim, ora usah diceritake kedawan ngene. Sing masalah iki lho wukufus syams. Bismillahirrahmanirrahim. Wa hakadha lan hale kaya dene mukon-mukon wukufus syams mau. Naro ningali sapa kita ahlal hayatil jadidah, ing ahli falak modern. Iku ya jeruna padha nglakokake ngono sapa ahlul hay'ah fi kalamihim. Ing dalam ucapane ahlul hay'ah ala zahirima. Ing atase zahire barang yabdu yang nampak apa mah li ahli lughatihim kanggo pemilik bahasa mereka ahlul hay'ah. Wa yajri lan lumaku apa mah istimalihim ing dalam penggunaane ahlul hay'ah. Fayaqulun
Maka padha ngucap ngono sapa ahlul hai'ah tala'atis syams wa gharabat. Srengenge mlethek, srengenge surup itu sebetulnya kan dengan apa teorinya ahlul hai'ah kan tidak ada srengenge mlethek. Wa hum hale utawi ahlul hai'ah iku ya taqiduna padha meyakini sapa ahlul hai'ah wuqufaha ing berhentinya asyams. Kalau teori yang modern itu kan srengenge tidak berhenti tapi mubeng tapi di tempatnya, berputar di tempatnya. Lah yang bumi berputar sambil mengelilingi matahari. Nah, karena perputaran itulah kemudian ada siang dan malam yang kemudian disebut surup matahari, terbit matahari. Wahum, terus saya. Wah, sebenarnya ya taqiduna wuqufa ing mandeke asyams. Wa harakatal ardi lan gerakane bumi. Limuqabalati nuri syamsi kanggo ngadepi cahayaning srengenge. Iki kurang mem iki. Au ba'dali au mufaraqatihi. Kurang mem. Tambahin mem. Saat durunge fa dikai mem. Au mufaraqatihi utawa oleh misai nuri syams. Wa kullu zalika utai menggunakan istiqmal minhum sanging ahlul hai'ah iku ala hasabi asya'i sesuai ing atase sesuai sing masyhur fil istimali dalam penggunaan wa dhahiri malan sesuai dhahire barang tukti aweh ing ma apa al musyahadatu persaksian ida alim tanalik wis ngerti sapa sira ma ing barang korona wis netepake sapa ingsun hu ing ma wanda faat lan dadi tertolak angka sing sira apa tilka syubhahu mengkonolah pira-pira syubhat bima kelawan barang harorna wis jelasake detail sapa ingsun ing ma fa'lam monggo ngerti ya sira ana-ana ing satemene kita masyarul muslimin aina khusus tegese ngususake sapa kita ing golongane wong Islam iku qad amanna temenus ibad sapa kita bihadil mukjizah Islamani akrono rano barang sing nyegah iku maujud yang melakukan nyegah apa manik miwuku iha sing terjadi ni hadil mukjizah. Wallahu ta'ala Gusti Allah iku qadirun mampu ala ijadiha ing atase mujudake mukjizah. Mukjizatan hale dadi mukjizah muayyidatan kang nguatake li rusulihi maring utusan-utusane Allah al-kirami kang padha mulya. Bismillahirrahmanirrahim yahdi hale aweh pituduh sapa Allah wa yusbitu lan tepake iman sapa Allah biha kelawan mukjizah mau al ulufa ing ribuan minal anam sang makhluk wa min mukjizati nabiyina lan iku di antara mukjizate nabi kita alaihi salatu wassalam allati nuqilat kang wis dinukil apa mukjizat ilaina maring kita bil ahadits syarifah nab'ul ma'i. Nah kaya ngene-ngene barang iki isih mudahlah dicerna itu sebagai mukjizat. Terus orang menimbulkan efek samping warna-warna. Nak srengenge mandek bumi mandek planet bumi, wah iku nimbulke efek macam-macam. Oleh nerangno kudu jelimet. Ya meskipun secara kekuasaan Allah ya kuwasa wae Gusti Allah berbuat apa saja ya. Tapi oleh nerangno angel. Ngono lho. Nek ming sekedar kaya niki wau mukjizat astane Nabi dadi wong ana baskom ngono ya banyune sik tok wong do durung wudu kabeh. Terus Nabi kepengin wong do wudu, iso ngunjuk, iso wudu. Tangane lebokno ning baskom mau. Ana banyune niku. Lho baskom sing katakanlah isi 20 liter mau. Sahabat sing ratusan mungkin ribuan iso wudu kabeh. Cukup kabeh ngunjuk kabeh. Nah, itu padahal kan butuhnya tidak hanya 20 liter, mungkin 1000 liter kudune.
Tapi 20 liter itu bisa, delala. Jadi kayak apa nyumber sangka jari-jarine Rasulullah itu seperti nyumber. Lah iku mukjizat kaya ngono bareng kuwi. Rada ora ana kaitane karo liya-liya ngono lho. Ora ana kaitane karo liya mau soal apa? Soal berhentinya sebuah planet sebesar bumi atau bahkan matahari. Iku ana efeknya macam-macam iku. Iku nek diselidiki tenan bulet nih malah. Iya. Desiki wae. Terus niki nabu ulma iku oke lah. Penyumbere banyu mimbai ini asabi di antara driji-drijine Nabi. Fastaqama padha ngunjuk minhu saking alma banyu diombe sapa al adadul kasir. Wong sahabat sak mono akeh atusan poewan iso ngunjuk kabeh. Banyu nak 10 liter, 20 liter paling kanggo wong 100 entek to. Wah itu ngantek katakan sahabat ribuan iso ngunjuk kabeh. Gawe barokah banyu niku iso nyumber saking astane. Terus meneh satu ketika Kanjeng Nabi ku lagi duduk-duduk Khandaq. Kamu tahu Khandaq itu sesuatu yang istimewa sekali loh itu. Bayangno di musim panas, jumlah muslim yang terbatas, ya fakir-fakir mayoritas, gawe Khandaq parit itu kurang lebih lebarnya 5 meter. Sebab kalau kurang dari 5 meter tidak. Karena apa? Sekira menurut para riwayat itu rawi-rawi, kuda mencolot sak bantere iku ora iso. Sikile kejeglong amblong menjeru mati kudane. Jadi ora iso melewati parit itu. Ya mungkin sekitar 5 meter. Lah kedalaman sing sekira kuda kejeglong gak iso munggah. Dan kewan-kewan wong krekelan rekoso itu sekitar sak pengadeg sak pengawe, mungkin ya 2 meter setengah dalamnya, di dataran pasir batu-batuan yang tandus, ora ono sing gawekno bakwan gak ono, sing gawekno es teh gak ono. Bayangno kuwi bak ngungkuli ngecor 10 kali lipat, 20 kali lipat rekosone. Wong ngecore do ribut kurang sithik es teh. Gumbor. Bakwan teh. Lah iki ndak ini. Padahal rekosane mungkin 20 kali lipat. Kaya ngono sahabat iku. Lah Kanjeng Nabi dhewe ngantek ngeleh lapar. Untuk menahan lapar itu perutnya itu dikasih batu hitam tempel kene perutnya terus ditaleni ben wetenge sing set jadi orang ngeleh sampai kaya ngono suasanane coba to. Lah terus ana sahabat kepengin ngurmati Nabi roh rekosane Nabi ngono sakake nyembelih cempe wedhus cilik. Lah ki ambeke ngundang Nabi karo sahabat loro petelu ngono wae. Karena gandume sithik tok, rotine kuine sithik. Monggo ya kanggo keluargane iku bareng sing ngundang kuwi. Lah Kanjeng Nabi iku ora mentolonan. Lah wong sing rekoso bareng-bareng kok aku tok sing diundang iki piye kan ngono lah. Lah iki rekoso kabeh wis toh nyawa kabeh sing gawe Khandaq. Dengan Khandaq itu panjangnya diperkirakan antara 8 atau 8,5 kilo, 5 mile. Dengan lebar 5 meter, kedalaman kurang lebih 2 meter, 2 meter setengah. Mengkono isine batu-batu besar juga ada, pasir-pasir. Tanpa alat. Bayangno, alatnya yang sederhana paling pacul, prekul. Jumlahnya sedikit tok. Harus selesai dalam tempo singkat selak kedatanganmu musuh. Kaya ngopo rekosane. Nek saiki menawa ya wah, gue sakit berarti. Tidak bisa ini, dihitung tidak bisa. Urung-urung tidak bisa. Jadi Nabi jalan. Lah diaturi dahar. Sahabatnya sakake ana sing nyembelih ngono. Lah Nabi ngejeki sahabat kabeh, "Ayo. Iki Kang anu ki hudan gawe mayoran ki. Sapa seping melu yo." Ya sakanane lho melu kabeh to.
Ayo do mrono kabeh gruduk. Digruduk. Bingung sing tuan rumah. Iki piye kok kaya ngene iki? Wong ngaturi wong 3 apa 4 ngono wae Kanjeng Nabi karo sahabat tertentu ngono wae. Lha kok sakanane diundangi Kanjeng Nabi. Tapi rawani, arep protes karo Kanjeng Nabi rawani. Kanjeng Nabi ngerti situasi kaya ngoten niku wae. Gomene apa lawuhe karo gandume karo roti-rotine. Dungani karo Nabi karo astane ditempelke. Malah kila sing nyiduki Kanjeng Nabi. Saanane sahabat iso dahar kabeh. Bahkan keluargane sing nyembelih kambing mau yo iso dahar kabeh. Cukup kabeh. Lalu kaget to. Iku mukjizat. Nah ngono kuwi gampang nerangkene lho. Dan nyatane yo hadisnya nyaris mutawatir atau bahkan sudah mutawatir. Iku kato iku. Taksiru ta'amil qalil. Lah iku aku nak eling ngono terus eling Mbah Putri Lasem. Nah kapan santri njupuk beras, kadang dijupukno karo Mbah Putri dhewe Allah. Karo matur ngendikan karo Gusti Allah, Allahumma barik, Allahumma barik. Ngono tok. Ya Allah berkahi, ya Allah berkahi. Cah putri sing jipuk beras, yo kon nirotke ngono nak pas Mbah Putri ora iso nyudukno dhewe. Allahumma barik, Allahumma barik. Ayam barik fi hadzal ta'am, dalam bikilah beras fi hadzal arus. Delalah ora tau kentekan beras e. Iki ana ngono, tapi saiki mbok iso ana mbok ora ya. Jadi kaya ngoten niku wa taksiru ta'amil qalil hatta syabi'a sehingga warek minhu saing ta'am ka qalil mau sapa al jambul ghafir rombongan semua akeh cukup kabeh ora turah apa ora kurang. Paman mongko te sapane wong kuwi takidu lamun yakini sapa man biwujudil ilah kan wujude pangeran subhanahu kan mau suci pangeran wa qudratihi lan kekuasaane al ilah ala khalqil ajsami ing atase menciptakan pira-pira jisim. Nah iku rak padha karo diciptakan seketika atau banyune ngono. Sebagaimana diciptakan seketika apa delalah iwake dadi akeh. Terus apa gandume berase adonan gandume mau rotine yo dadi akeh sisan. Cukup kabeh. Wa abiraziha lan ngetokake al-ajsam minal adam misang tidak ada au qalbiha utam merubah al-ajsam min suratin sang satu bentuk ila suratin maring bentuk lain. Fala mani'a mongko ora ana barang sing iso nyegah iku maujud yamna kang nyegah sapa manik hu ing apa jenenge wujud apa khalqil ajsam min tasdiqi hatainil mu'jizataini saking membenarkan dua mukjizat ini. Mukjizat apa tadi? Nyumberi banyu saka celah-celah jarine Rasul sehingga nyukupi kanggo ngunjuke para sahabat, di samping makanan sedikit nyukupi kanggo rombongan sahabat. Wa tawdihu dzalika utai penjelasan yang mengkono lah niku wau. Hate tasdik hatenil mukjizatain. Iku ana saat kelakuan iku lamane ora ana barang sing nyegah iku mujud Allah taala sak Allah taala inda talabin nas nalikane meminta manusia minar rasul sang rasul meminta almaa ing banyu kudu ngorong kabeh khalaqa mongko menciptakan sapa Allah subhanahu wa ta'ala suci Allah almaa ing banyu langsung Allah nyembadani terus diciptakan air. Awqal laba utawa ngrubah sapa Allah al-hawa ing udara iki dirubah maning banyu. Wasara lan dadi ngono apa sapa apa kelakuan iku yubrizu ngetingalake sapa Allahu ing al-ma lil hadirin kang sepadha hadir mimbaini asabi'i rasulih sing antarane sela-sela jari-jarine Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
hatta tafa sehingga dadi kecukupan sapa al mustaqun wong sing padha golek omben-omben lil mai maring banyu. Wa qalbul hawa ilan ngrubah udara maring banyu huwa ya qalbul hawa iku dakhilun termasuk barang sing masuk tahta qudratil kimawiyyin di bawah kekuasaannya ahli kimia. Ahli kimia aja bisa. Ya, makanya ojo dianggap mustahil, mungkin itu. Senajan ahli kimia kudu nganggo sarana-sarana, nak mukjizat ora nganggo sarana-sarana. Fikas bi dalam usahane al-kimia kimawiyyin. Waqad warada lan temen tumeka qoriban hale lagi entes wae fil majallatil ilmiyah dalam majalah-majalah ilmiah. Ana uming satune kimawiyyin iku tasyafu padha menemukan sapa kimawiyyin qalbal hawai ing rubah udara sailan ing barang sing cair. Fama mangko utahe apa iku baluka kahananmu pendapatmu bi qudrati khaliqil hawa kelawan kekuasaane pencipta udara itu sendiri wal ma'ilan banyu wa ahli kimia lan ahli kimia. Lah ahli kimia iku apa? Kira makhluke Gusti Allah wae. Kuwi wae iso ngrubah ngono. Oh, Gusti Allah ya banget gampange. Wa kadzalika lan halikatin lamane ora ana sing iso nyegah iku wujud. Ayah lupa yang telah menciptakan sapa Allah Ta'ala to'aman ing makanan min jinsi to'amil qalil saing jenis makanan sing sithik mau ala dikana kang ana apa to'am qalil iku fi hadratir rasul ing dalam ngarepe rasul wa yudhifuhu lan nambahake sapa Allahu ing jinsi to'am mau ilahi maring to'am qalil sejenis iku ditambahke diciptakan Allah seketika. Lah walam yusyahid lan orang melihat sapa al hadirun illa anna ta'ama kecuali satune makanan alqalila kang sithik iku qad kasura temen dadi akeh menapa ta'am wa syabi'a lan dadi warak sapa al kasirung akeh min husaing ta'am fa haitsu kana moko indrem digon ana apa jami'u zalika sebagaimana mengonolah kejadian-kejadian mau nyumbering banyu, makanan jadi banyak. Iku minal jaizat termasuk barang sing jaiz al aqliyah secara akal. Wa qudratullahi lan utai kekuasaane Allah iku sharihatun patut li ibrazi kanggo menampilkan jami'u zalika. Wa qad nuqila hal temen nukil lana kedue kita apa terjadinya zalik mau mukjizatan hal dadi mukjizat li nabiyina kanggo nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqad amanna maka temen iman sapa kita. Wa shaddaqna lan membenarkan sapa kita. Bi iklan zalik. Ma'syarul muslimin aina khusu tegese ngususake sapa kita. Ma'syarul muslimin ing golongane wong-wong Islam. Alhamdulillahirabbil alamin.